Bupati bakal Gusti lan ratu mulai ayo digoleki. Ayo alon aja nganti goblak manpon pangayoman. Singitan le ana kandhane menungso. Le adikku Wanajaya. Awake dhewe wis ditinggal bapa lan ibu. Kudu kaya ngene urip lan urip ana tengah alas. Tak tinggal sawetara ning papan iki aja nangis ya Le. Tak goleke pangan ana tengah
alas ojo nglilir nggonmu turu yo le aku tak golek gedang mbok menawa ana gedang mateng ana kewan alas apa ora iki tak tinggalane semedi muga-muga semedi tinggalane Rama iki bisa ngawat-awati adikku. Iki le yen butuh Ratu Gusti awake dhewe iki pangane awake dhewe dina iki le adikku ana jaya sedula aku tak teteki meminta mring Gusti Kang Hakarya Loka muga tinuduhake margane mulya aku lawan kowe ya Di letup mangampak-ampak Sumbedule Janyang Kuwo Pati Logo Kyo Padar Tapane Siarko Jaya ayo ati pangan awake dhewe maju wah ya cepet menungso tulungan aku Bang. Aduh. Aku yo ora duwe daya le. Pawongan ojo kleru ing panapa ya
sejatine aku golek calon ratu Gustiku ing Guwa Patilaga. Saiki wis ngerti kowe calon ratu Gustiku ing Guwa Patilaga. Ayo pawongan tulung ana kawula Guwa Patilaga. Mergo aku bingung tanpa ratu Gusti. Mula tulung ana aku Kisana. Ayo tak boyong ning kraton Guwa Patilaga Kisana. Yo Gandharwa, tak pinangkani penjalukmu. Nanging ana perjanjen antarane Arga Jaya kelawan kowe kabeh. Aku gelem dadi ratu Gustimu, nanging adikku ana Jaya ing tembe mburi akhir dewasane kowe padha kudu mbiyantu supaya warga lan karang pradesane dadi karang pradesan sing gemah ripah tata raharja lan kandhane kabeh anak putu aja ganggu gawe marang kabeh warga karang pradesan. Iya Arga Jaya, aku manut. Saiki wis cukup aku ora kuat ning alaming manungsa. Ayo lumebu ning alaming kajiman ana ing Guwa Patilaga. Ki Wanajaya tak tinggal karya Mukti Wibawa le. Arga Jaya, adimu dia tak tinggal le. Waduh, ini kepiye Arga Jaya ki? Yo, alah le. Kok cukup tangan temen. Wis tanpa wong tuwa, sedulur siji wae kok tiga ninggal. Oh, ya Arga Jaya, tak openi ajimu, muga-muga dadi bocah sing utama.
Ladeni kakak. Sikilmu sing tangan kaya ngono. Endi sing atos? Lalu ke kan. Iya ternyata. Apa tenan? Yo. Atos sikilku le. Iya. Iki Kang. Manono sikilku temen Kang. Yo, kaya ngapa bote. Iyo. Iya. Foto Tetep sikilku le. Tasku le. Ayo maju. Jijal sikilmu kiwa Kang. Yo, ladeni pokoknya. Waduh. Abot tenan. Iya. Yo, Ayo. gentenan yo. Kaya ngapa sikilmu sing kiwa ki nang sirahku le. Ayo Kang. Manono iki Kang. Iki gol kiwa lho Kang. Waduh. Lapot dong. Kriyem-kriyem. Yo. Nek sikil kowe kena ampuh. Liyane coba punjakku. Sing ambek dina tak gol kayu kaya ngapa dikul. Iya Kang. Ah, lowong atas lho. Ayo. Ora berpundak. Atase binimu kaya ngapa maju le. Ayo Kang. Mutu lengan Kang. Itu. Lenganku karo lenganmu atas iki Kang. Ayo. Tak tampanane lenganmu le. Yo. Ora goyang-goyang. Iya. Eh, tukul ora tanganmu le. Yo. Ora krasa Kang. Wah, nek rohku kok kaya ampuh kabeh coba. Pusakamu le. Ayo. Kaya ngapa jenengku le. Yo ayo Kang. Tuh. Aku busuk bangon karo mluku. Iki yo dongan Kang. Ayo. Ayo, taman le. Yo, ayo, tampane yo.
coba ning nggon bumi le jare kaya apa nek wis kok jamasi suruh wingi kaya apa ayo Iya karya Bagas Maros ayo sing ambruk dhisik le ayo kita make karepe dhewe. Patut apa? Karo sedulure dhewe kok padha regejekan. Kepiye nek ngono kuwi? Ampun, Kang. Iki men guyon kok. Guyon. Nek lara awakmu ki sapa sing ngambake? Ora liwat ya sing tuwa to. Iki menah. Kowe iki sing tuwa dhewe. Dadi tutunane aji-ajimu malah. Wis Kang, tambah nono wis ora kuat ragaku. Ning ora dipindho-pindho nggonmu kok ngene iki. Ora wis tambah nono lemes dengkulku. Selak asam uratku kumat Kang. Oh. Padha maca sak iso-isomu donga tak tambani kabeh. Selah-selah buah. Jaluk mari saka kersane ngalah. Semelah. Gak wis Kang. Wis ora kuat iki Kang. Nglumpuk tak kandhang ana gawean sing luwih baku timbang kowe padha regejekan tono aku goleki sedulurku lanang Siarga Jaya rungokno ya sedulurku sing alate canggih wae nunak-nunuk aku njaluk piyantumu ati canggih wae nunak-nunuk nak nunukno ya ngupati sedulur kalah karo HP-ne jiwane alam jure ora gemenekke lho ha iya datan keku mring bayane margaya kelingan jeneng ayo foto aku le adimu padha dijak
Kakang Singajaya tulungan Kakang. Wah, kula kok bubar wah. Ada sing jaga le. Wah. Ireng-ireng. Menungso kabeh. Ayo le. Iki mbok menawa klebu bulan alas gua kok. Ayo. Diringkos le. Dikepung. Dikulo aja nganti lunga. Ayo kepungan ini. Gila le ndak kepecot. Ayo. Ayo mapok pusat kamu. Iki. Hanya kulo pati loko. Menungso modo minggir le tutu mungsuhmu iki mungsuhmu ayo ojo meneh kowe
Singobarong. Aku wis tobat. Aku njaluk ruwat Singobarong. Mbok menawa aku wis titiwancine semusul kakangku Argajaya. Aku njaluk mati Singobarong. Iki pusakaku tanpa nono aku njaluk mati, aku kepengin nyusul Argajaya Singobarong. Patenono aku Singobarong. Wanajaya waspadakno sapa aku Wanajaya. Kowe iso Kakang Argajaya, Kakang Argajaya, Kakang Argajaya, Kakang Argajaya, Kakang Argajaya, Kakang Argajaya. Kakang Argajaya, adikku le Wanajaya. Kowe menyang ngendi Kakang? Ngerti le Wanajaya. Aku mlebu ning alas Guwa Patilaga dadi Ratu Gustine Danyang Guwa Patilaga. Kowe dadi Ratu Gustine Kakang. Banjur aku piye Kakang? Le kowe urip mulya ning donyamu, aku ya tak mulya ning donyaku. Yen kowe sedulurku Argajaya, kene kowe tetep ora robah tetep mudha Kakang. Mergo alamku kalam alammu wis beda. Aku ora bisa tuwa le. Nanging aku ora betah suwe ning alammu. Kowe minggiro aku jaluk pamit. Ora Kakang, aku melu kowe minggiro. Iki padha mikir bali ning desamu. Aku jaluk pamit iki karo Bukti Wibawa. Ayo le bali ning Guwa Patilaga. Kakang, aku melu Kakang. Aku melu Kakang. Kakang Argajaya, Kakang Argajaya. Kakang Argajaya. Wis yo Kang Wanajaya. Kakang Argajaya wis mukti ana ing alam kono. Saiki ayo bali nang desa. Kakang Argajaya, adi-adimu mati. Golek ana ayo dijak bali. Ayo dijak bali. Le, ayo bali melu Kakang Wanajaya. Semangat dalam mengatakan seni bukan cepama saking dusun Gondang Rejo desa Gari Kapanewon Wonosari. Salam budaya, lestari budayaku, mangun